Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asfa'in nama ba'du. Sampeyan tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedaya entas yo mati. Misale umur paling rata-rata swidak 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud, karena itu perintahnya Allah, wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, orang dikon sugih, orang dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih, si melarat benar. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Yaitu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi sumpah terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus tak sumpah baru tak sumpah dudang Bilal sholat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sirona ingsun ya Bilal. Iya Bilal nang sholat cepet aku ke istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umatnya dah lagi muangan orang kentol, waduh, orang kok jual siapa? Ati piye itu? Ya tapi orang Nabi sebenarnya lagi. Tapi cek bedanya kakean, maksud apa? Bedanya ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang arepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman gitu, nyuwaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kae. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh tarawih ndi Blitar. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumahnya Yusuf, sama sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barqiyah model kilat ya. Aku lho ngoten ya raja iku piye karepe kiai piye. Tapi yo coba kritik saya iku ora. Sausé dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Dolin. Terlalu. Makmum Nabi lo seweru 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame niku. Bar sowenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fisol. Oh, itu yo keren, no? Yo nek sahabat iseng jajal mektoni. Sinten? Salatin Nabi. Neng daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku.
Tapi nyata loh, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini, sajana aku pengen sholat mau orang rakaat, ya orang rakaat til. Bareng bar sholat orang rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan, kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat meneh orang rakaat, terus syukur meneh, matur nuwun Gusti wong wis ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan lah di bangku ya, aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sebentar kita tahu. Lala rapati sewu, makomera sampai sama. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat rakaat. Kalau saya kangen pangeran tak tambahi, kangen mana tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya raiso kudu harus isek, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000 20 Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud, dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Dulu wong-wong baduke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng mboten niku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya kowe. Mak aku cerita aku masalah sajadah kok mboten mester banget. Oh, atuh orang wong kasut itu. Nah, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat, bagian identifikasi. Badu era nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok batu ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud gak kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud seneng tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negeri kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok teng kene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kue kan ora. Waneh. Islam ku aneh, aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana bad imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pencing terus aduh, cek eling kolake nang omah. Lah ngono kok daftar wali. Entar aku sing kangen inventarisir ra tak tampa, yakin ra tak tampa.
Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Kok aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid tarawih. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan ya. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Niki kula pun janji nggih. Kula niku kan ge Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh padha ora roe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nek donga ya ora usah tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan itu ikhlasi, nak tunggu rasa tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang hikam itu jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abdul Hasan apa? Asyadzili. Kulo niku sinau hikam mulai riyen ya, mun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering mau hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid wae aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ije eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe multazam pe donga. Lho donga ku wingi pangeran jeeling. Wis ra sida donga. Wah anggere ape dongane, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape dongane. Kan jeeling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Anggere donga jeeling to Gusti ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam ada ngoten. Wa inna mayunabbahu amne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif falali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus iso eling. Dadi hikam madhabe unik. Ya tapi udah wali ya tetap napa? Wali itu keliru tetap wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes wae. Gus ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga wingi sedonga. Kok ora donga nah celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa tapi piye kadang tengah ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, semuanya donga sampean donga, semuanya donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thariqah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah Qadiriyah apa Sadiliyah. Lah Sadiliyah itu nggih hikam niku meneng mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi murid Abil Hasan apa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya
kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam sampai darani hikam atau iya ini madhabi nopo atau iya mereka atau iya itu mana nih singarangu nopo Ibnu atau ilah disebut hikam atau iya itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet kayak boten ya wong waras nonton mau misalnya orang waras begini macam wong waras itu beda beda waras punya misalnya gini saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja hafal. Mana aka antat da'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saya? Enggak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh enggak? Tidak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ora oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono asli. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi ndonga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok sebeleh elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mereka asli, ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih, kenangan kula ben dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arabe mawon engko napa. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afayubi hulaka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud noti yang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Ha ya Allah, aku ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira saleh sok ben saleh. Ya sudah itu hak ya Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqoni karomuka. Gusti ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya antaqoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lumane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dindot wong ngono niku wis dindot. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Saya nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lumi antaqoni karomuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan to peparinge jenengan. Terus beliau di sarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Umar. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan dadi wali. Itu fakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingin apa
jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan gitu. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa ora, ijo eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marem, wah, mungkin duhurku salah terus berbadiah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Saking syukur kula, iku duhur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurange, tapi kurange niat elek. Kaya pangeran polisi, ngono pangeran ra nampa kurang ngene kurang pangeran ora ndek watak ngoten. Enggak terlalu prosedur ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut mazhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim, bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jari ulama sing kaul sani. Lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud nggo pangeran. Syarat. Wis syarat. Nang ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo. Ulama yo macam-macam. Mene kok janut aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh? Maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid. Di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widoan ning kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu alam sih yes, ya mungkin naik HP, mungkin naik ora. Wallahu alam supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku kekasih pangeran. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ono kekasih mateni kekasih, mesti keliru perintahmu Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel guys menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti, amartani la abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. Qullahu jadi katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrahu ayyal khalilah.
Ibrahim kandhani, ana tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasihnya? Dia malah Israel marah nang Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya, mati saya kira nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyo-koyo logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah, kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika terus Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Nuh Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal tadi. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Kewani tak kok jenazah gue guri. Nah, kemen takobal wa minna minkum takobal. Ya Karim pasti dak kewo Kiai Sabreng. Jenazah iki kok apa? Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah enggak di depannya sudah. Kalau menangi rian buku-buku mayat itu tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu banyak dan sering. Nah, ketika Fatihah itu sebegitu keramatnya, sebegitu topnya, itu setan rapat, singkat cerita itu yang tadi dipimpin oleh iblis yang sedang terkapar apa? Terus sekali obatnya nggak ada, cuma dia shock karena ada surat yang turun yang melafatkan itu pasti selamat dari apa? Neraka. Nah, ini gimana saran Anda? Sarannya adalah bikin orang-orang itu lupa, tidak baca Fatihah. Nah, ini rapatnya iblis. Idzabu wajtahidu hatta tufilu qulubahum hatta la yaqulu hadis surah. Kala yuksiru qira'ataha wa la yakunu lahum ajrun wa thawabun bal yakunu lahum adzabun wa iqabun. Kemudian yang terakhir saya beri ijazah tentang Al-Fatihah ya, karena ini surat yang populer. Kalau saya ijazahi Quran 30 juz pasti sampean nggak hafal. Atau ijazah surat Baqarah, kalau mau Baqarah mau. Ijazahi surat Baqarah mau 2 juz setengah. Mau Mas Asep? Ya Fatihah aja yang gampang ya. Nah, ya kulhu Fatihah ini paket ringan ini. Tapi pahalanya apa? Besar. Ini beda ya, artinya selama ini mungkin Anda baca tapi monoton ya. Tapi ini saya bacakan teks aslinya tentang istilahnya itu mazaya itu kelebihannya Fatihah. Saya baca Arabnya dulu, nanti ini terakhir ya, ijazah tadi kan saran-saran umum tentang sosial ya, pokoknya jadikan kebaikan itu punya nilai sosial yang baik lah. Jadi nanti orang yang nggak amanah nggak laku ya, calon bupati, gubernur, presiden yang nggak amanah juga nggak laku. Begitu juga kiai yang tidak amanah juga nggak laku, suami yang nggak amanah juga nggak laku, istri yang nggak amanah juga. Sehingga kebaikan ini jadi nilai sosial yang dalam tanda kutip sudah keniscayaan. Yang diinginkan Allah itu seperti itu, bukan kebaikan yang dipaksakan karena kekuatan negara. Maksudnya kalau bisa kebaikan itu tidak usah dipaksakan. Memang sudah satu kebutuhan. Tak cerita-cerita di negara maju itu, bahkan apapun jatuh itu nggak ada yang ngambil apa itu. Makanya gambarannya Mekah Madinah kan gitu kan, barang jatuh nggak ada yang berani apa ngambil, itu saking sudah jadi sistem. Sehingga banyak negara di Eropa itu yang sampai nggak punya tentara, nggak punya polisi karena kebaikan itu sudah. Nah, kita kan masih capek, polisinya aja capek apalagi masyarakatnya, karena kebaikan itu belum jadi nilai apa bersama. Nah, kita selain ditopang negara, ada polisi, ada tentara, itu kita usahakan kebaikan itu jadi nilai apa bersama. Tadi wa'tamiru bainakum bima'ruf. Dan kita punya reputasi yang bagus dalam bab ini.
Saya masih ingat kecil saya itu yang jilbaban hanya keluarga kiai. Sekarang rata-rata masyarakat itu jilbaban. Dulu yang sekolah SMP, SMA itu jilbaban kadang dulu malah dilarang ya, harus sama seperti itu seragamnya. Sekarang sudah boleh dan nyaman. Lama-lama yang dapat simpatik ya yang pakai pakaian model tertutup seperti itu. Lama-lama gamane cara wong golek mantu ya golek yang seperti itu daripada yang blodor. Lama-lama jadi nilai bersama. Ya ingin saya seperti itulah. Di terminal juga sama. Orang mau makan cari warung yang kelihatan ada ayat kursinya, pakai jilbab atau paling enggak dia nggak mungkin lah nyuguhkan yang tiren atau yang haram. Akan ada garansi sosial. Ada apa? Ada garansi apa? Sosial dengan penampilan yang soleh itu kan, masa iya nyuguhkan oposan babi gitu misalnya itu. Jadi nilai sosial itu harus ya tadi harus benar-benar jadi nilai sehingga negara biar gak capek-capek. Polisi juga gak capek kan karena tugasnya corong Jawa mau ngawat-ngawati tok, tapi sudah tidak perlu tegang karena kebaikan sudah jadi nilai apa bersama. Ya, ingat-ingat ya ayatnya tadi wa tamiru bainakum bima'ruf. Jadi kebaikan itu harus jadi nilai bersama. Terus ini problem itu yang soleh sing ora tau ngaji, jadi bodoni tapi ngrasane ora napa. Bodoni. Misalnya sampean tak kei wiridan. Kena maca la ilaha illallah ping 100.000 mesti mlebu swarga. Berhubung la ilaha illallah kata-kata apik terus diiyakan napa? Diiyakan napa? Padahal la ilaha illallah pisan niku wis dadekno dakhalal jannah. Terus niatnya apik dengan memperbanyak jumlah tapi akhirnya jadi masalah secara ilmiah karena tidak mungkin syarat Islam membacanya harus sejumlah 100.000. Wong sitok wis dadekno swarga no? Sitok wis dadekno. Begitu juga misalnya wong soleh, misalnya wong soleh ora tau ngaji maksudnya. Lho kula niku korbane wong soleh niku kathah, kula nganti trauma mbek wong soleh sing model ngoten. Wonten iki wonten seksine ya umum, wonten seksine itratu Rasulillah. Kadang nu tiyang desa ya badhe kaji. Gus kula mboten wani kaji senajan kula kelar bayar. Nek napa Mbah? Wala Gus wiridane wong ra kok berjingking. Jadi dikira semua rukun kaul itu menjadi keharusan syarat sah. Karena fatwane wong saleh, maca iki nak ngubungi Ka'bah, nak roh multazam maca iki, roh sofa maca iki, roh marwah maca iki, wis ra kok ber. Lho Hamdani lho rapal. Mulane ra kelar kaji. Ya ra kelar ya ra kuat ya ra apal. Tetapi nak wong alim beda, wong alim Mbah kaji penting mutri Ka'bah ping 7, mulaine kok hajar. Wis ora usah maca apa-apa, war. Karena kita tahu yang menjadi syarat sah itu bukan kauli. Enggak ada di haji yang ada rukun kauli, semuanya bentuk fi'li. Dan ngapa lho kakuati, wong nak nuruti apalan, delok rukun sami dongane dhewe, rukun yamani dhewe, delok hajar aswad dongane dhewe, delok pintu Ka'bah. Wah, beu dongane spesifik. Wong aku sing kiai jare wong akeh aku alim rapel. Ya pancen ra kepen ngapal lho, ora wajib kok. Sami kula. Maksud nak bedane aku ora apal ujara ben bature wong awam. Akhirnya dikul kandhani ya. Mbah niku kabeh ku ora wajib. Sing wajib muteri Ka'bah, sing penting Ka'bah ning sisi kirine jenengan. Mengke sofa riyen be marwah. Tuhan ora apal donga ora usah diwaca. Ah ngono cocok Gus, gampang ngono. Lah nek ning Arafah wis ngawur apa-apa penting tengok-tengok ning kono mulai tanggal 9 Zawal nganti yaum apa nganti dalu sing sunate niku wis. Wah ngono cocok Gus. Terus alhamdulillah saiki barokah fatwa-fatwa iku terus kabeh ya terus kayak kalungan itu tunggu-tunggu itu enak ya cocok ra cocok terus akhirnya itu diwaca sing iso maca sing iso maca ya alhamdulillah iso nyewa mutawif kan dan tugasnya kon macakno no mana amin maksud kula kadang-kadang wong saleh iku kacau ndekne nganggep ritual kauli itu syarat sah mestine kudu jelas sing wajib rukun fi'li ora ana rukun kauli sing dadi syarat sah. Jadi wong alim itu penting. Wong soleh mbek wong alim penting wong alim. Wong soleh ngono Gus. Bayangno suwe-suwe terus wong tersiksa haji mergo ora iso ngambung hajar
aswat. Wong ngrasa dosa perkara reso nyekel Ka'bah halal gak penting dadi penting kena wong ngene iki ku. Wong alim kan aturane main jelas. Wae muteri Ka'bah ping 7. Jailan al-Baita Yasari penting Ka'bah dapat sisi napa? Kiri. Semacam-macam diterangno sing gampang-gampang. Ora donga ya ora apa-apa, ngowah-ngowah ya ora apa-apa. Kayak wong culun ya ora apa-apa. Karena tadi sekali Anda bikin syarat itu akan dikira syarat sah. Mulane Sulam Taufik sing dikarang Habib Abdul bin Tahir setuju. Di antara dosa gede iku ngekei ijabu malam yajib majibno barang sing ora wajib. Karena itu bahaya akan menjadi tasrek. Dawe Said Abdul bin Tahir itu akan menjadi tasrek. Tasri'u malam yusra akhirnya kayak syariat baru. Wong Nabi sing duwe Islam era majibno kowe iku sapa kok melok majibno. Nabi sing duwe Islam era to majibno. Mulane meskipun kowe dadi tukang wiridan tetep ngomongno wiridan ora wajib. Senajan kowe wiridan terus ngutang akeh misalnya tetep wiridan tapi tetep wae hukume ora wajib. Ora wajib. Lho boten niku nyata. Dhisik Nabi dinyang tahqiq ora donan tapi dinyang tahqiq. Ana wong desa kula dadi Islam, napa wajibe? Ya salat 5 waktu. Pas? Ya pas. Mboten enten wajib liyane gak. Poso wis Ramadan tok pas, nggih pas. Lucune wong desa iku fa wala azidu ala dzalika wala amkus. Tenan lho Nabi, aku tak pasno ora luweh ora kurang. Akhirnya Nabi ngendikan man sarrahu ayang zura ila rajulin min ahli jannah fal yanzur ila hada. Kena kebenar ahli swarga ya wong pas-pas ngene iki. Maksudnya itu penting secara konstitusi Islam. Sampai bapak ke khusyuk koyo duha wajib, tahajud wajib, qobliyah wajib, witir wajib. Repot. Kowe kiai ngono terus terkenal saleh ke sing hormat lah wong-wong yo. Jadi konstitusi itu yang gawe wong alim ora wong saleh. Wong saleh iku lam taro sebudin gawe ahlal khairi fi syai'in akdzaba minhum fil hadi. Wong saleh iku nak ngriwayatno Nabi sering ora pas mergo ora berdasar konstitusi ilmu, mau nuruti rasa. Mau nuruti napa? Rasa. Mana kula suwun ngaji wae wong alim sing sanate jelas, macane kitab jelas, asal usule nggih jelas. Wong alim mondok ning dhewe ra roh, dene dhewe ra roh cucuk dadi kiai piye. Wong aneh no. Haddatsani Al-Fadl bin Sal qala haddatsani Yazid bin Raqal akhbarani Khalifah bin Musa qala dakhaltu ala Khalid bin Abdullah faja'ala yumli alayya. Mongko tumandang sapa ikilah Khalid bin Ubaidillah yumli ingkang ngemlakno membacakan alayya haddatsani maqul fa khudahul baul. Barang-barang menamuli haddatsani dekne iku dungu ya. Faqama fanadartu fil karasa indal kurasani fa idan fiya haddatsani Abban an Anas Baban an fulan fataratu mengko ninggal ingsun ing ikilah sinten niku wau Khalid bin Ubaidillah wa qumtu qol wa sami'tu Hasan bin Al-Khawani yaqul ra'aitu fi kitab Affan hadits Hisham bin Abil Mikdam hadits Umar bin Abdul Qal Hisham haddatsan qala la ya bin fulan Muhammad qala qultu li Affan innahum yaquluna Hisham siyama Muhammad qala inna mabtuliya min kibali hadzal hadis. Dia ini dicoba mergo senengane ngriwayatno hadis sing ora pas kana yaqul hadatsani Yahya an Muhammad sumadda abadu annahu sami'u Muhammad hadatsani Muhammad bin Abdullah bin Qusad qala sami'tu Abdullah bin Utsman bin Jibillah yaqul qultu li Abdullah bin Mubarak. Ya walhasil niku intine niku kunane kuno nama terkenal iku dadi catut-catutan. Sing niku mawon kaedahe nama terkenal iku dadi catut. Misalnya ning bab Quran ben dindel nyebut sapa Mbah Munawir misalnya atau Mbah Arwani ning bab ngalim misalnya wong nyebut Raden Asnawi wong nyebut Mbah Mun. Tapi bareng diteliti wong iku ora tau ngaji. Dadi nyebut-nyebut iku pembenaran terus saiki kangge napa? Kangge pembenaran, kangge napa? Iku wis kunane kuno napa? Kunane kuno. Lah itu harus diteliti wong iku ngaji tenan ta ora. Nggih, ngaji tenan ta ora. Nak ngaji buktine apa? Karena ketika Sayyidina Ali dianggap di kelompok tertentu, Utsman dianggap kelompok tertentu, Aisyah itu terus disortir. Orang paling dekat Sayyidina Ali itu namanya ini, yang paling dekat Sayyidah Aisyah namanya ini, orang paling dekat Sayyidina Muawiyah ini, yang paling dekat Sayyidina Ali karomah wajah ini, semuanya disortir. Kalau ndak supaya dibenarkan ini dawe Mbah Mun, dawe Barwani, dawe Mbah Munawir, dawe ini itu.
Itu mulai dulu masalah. Kalau tidak ada kepastian dia ngajinya kapan, terus nak ngaji tenan tau orang menurut biskup wae terus. Buatan masalah ini harus tenang, apa? Sama nak ceritanya ini bukti kalau betapa pentingnya sanad. Kanjeng Nabi itu di satu perkebunan, nanti ada di hadis Bukhari, di hadis Muslim ya ada, di Bukhari ada. Di perkebunan. Terus karena Nabi itu kan dulu kan negara itu perang, ya kayak zaman Belanda, zaman Jepang kan posisi perang. Di mana-mana perang itu kan pokoknya takut jadi sasaran kan. Nabi itu gak ketok, cara Jawa gak ketok. Walhasil terus khawatir. Ono sahabat tahu kalau Nabi itu di perkebunan itu ngendikane Abu Hurairah itu, aku mlebu ning pageriku kaya mlebune luwak. Mergo gak ono pintune no. Walhasil mlebu terus. Walhasil ketemu Kanjeng Nabi di perkebunan itu. Ditakoki mbek Nabi, iku sapa krusek-krusek? Kula Abu Hurairah terus dijawab. Walhasil terus Nabi ngendikan, cara Jawane barusan aku untuk wahyu nak mangkola la ilaha dakhalal. Wes, buat ini cerita betapa pentingnya cek and recheck ning bab ilmu, napa? Ning bab ilmu. Mon tak golekno ngadepi kowe ribet nak gak diterangno. Mboten sampean meneng ae sampe lek golek malah ra ketemu. Wes gak meyakinkan kon barang wis gak meyakinkan. Wes anut kula mawon. Apa golek dhewe? Nek pengen urip matine ra ketemu. Napa? Urip terus urip matine tetep ra ketemu no. Ya tetep urip gitu. Walhasil itu terus napa ditakoki apa iku kowe sapa Abu Hurairah terus walhasil terus ngumumno didhawuhi Nabi mangko la ilaha illallah dakhalal. Wes. Kanjeng Nabi ku yo unik. Oh nek Kanjeng Nabi ku unik. Iki lho sandalku gawa. Ya sandalku gawa nggo bukti nek kowe bar ketemu aku. Terus kandhani nek sing mangko la ilaha illallah dakhalal. Wes sandal digawa tang-otong Abu Hurairah wong lugu. Santri desa di Adausi desa. Terus diumumno. Aku baru ketemu Nabi untuk pengumuman mangko la ilaha dakhalal. Sidina Umar itu kan wongnya temram, gak penting bener cara dijuwot. Katanya, wong jotosan ya rada ono sanate. Juwot terus pleng ngono cara Jawa pleng. Ngledah terus. Wes ngono terus. Buat ini cerita betapa pentingnya ngecek. Bareng mun berarti jotos tiba terus. Tenan aku didhawuhi Nabi ngene-ngene terus. Umar ora pati ngandel. Ya dadi ra ngandel ya penting. Mboten ning bab ilmu ora ngandel ku penting. Saya buktine ndi terus. Walhasil terus dijak sowan Kanjeng Nabi bareng-bareng apa? Dijak sowan Nabi bareng-bareng. Bareng pun sowan Nabi bareng-bareng. Apa betul engkau ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus Kanjeng Nabi ngendikan iya gini-gini. Tapi apa yang terjadi? Sayyidina Umar itu usul idzan yattaqilu. Napa idzan? Nak ngoten mengke wong ngandalno iman, tapi amal Islam ini pas-pasan. Terus dia sempat usul la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nah ini mulane Islam itu ya demokratis. Nabi dia tapi ampun ngoten kalau semuanya dikasih tahu gitu terus mau iman tok gak mikir sholat gak mikir liya-liya. Nah, terus hasil terus Nabi ngendikan la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nak ngono ya ora usah kabarno manusa engkok marai mentang-mentang iman terus saenake dhewe. Tapi yang kesimpulan dari tadi kan betapa Abu Hurairah itu sahabat yang gak ngarah bodoni Kanjeng Nabi. Tapi nyatane ketika ngendikan seperti itu ya dicek ulang. Sampai Sayyidina Umar melok memastikan nak panjen Kanjeng Nabi dawuh. Paham ya? Nah berarti kan bukan berarti Umar mentang-mentang napa iku sing nggawa riwayat Abu Hurairah terus dindel, napa? Dindel tapi dicek, napa? Dicek. Nanti dicek terus nanti dikonfirmasi cara bahasa sani. Akhirnya dikonfirmasi terus ketika dikonfirmasi Nabi ngakoni terus Nabi diusuli. Ampun ngoten Nabi mengke wong saenake dhewe tawakal. Terus Nabi juga nggawe aturan baru ya saiki coba kasih iman tok, menambah kasih iman tok wong ra salat ra poso terus piye.
Tapi aja dadekno syarat saiman kudu salat kudu puasa sehingga wong sing ahli tauhid tetep mlebu neraka. Kowe nek ngono dadi khawarij kan? Lah itu ngelola Islam ku ngoten niku. Ya kula waca iki misale cerita. Ini cerita sami itu Mu'ad dan Yakul da'ani Rasulullah fa'ajabtu faqal hal tadri terusnya. Kunna udan hawla Rasulillah ma'ana Abu Bakrin wa Umar fi nafarin faqama Rasulullah min bain azurina fa'abtu alina wa khashina ayyuktato adunana. Ini ceritanya Mu'ad, ceritanya Abu Hurairah, ceritanya sahabat. Jadi kita ini jagongan mbek Nabi. Bayangkan zaman perang ya, nah saat ini kan zaman damai. Kiai teko disambut tolak al-badru alaina. Wes enak lah pokoknya saiki. Ono satpam, ono banser, ono wes macam-macam kawal aman. Ujug-ujug Nabi ku hilang. Wa khashina ayyuktato adunana. Kita takut Nabi itu diculik. Wa fazina, fakumna. Terus kita kaget. Walhasil khatan tahitu khaiton lil ansar libanin najjar. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban. Ini kitab kula didelok yang didelok nomor 34. Tak wacana ben kira rasa mikir. Tak anggap iki ngamale Mbah Bang, ngamale Mbah Fauzan, ngamale buyut-buyut. Oh ning dadi ngamale sedanten ngamale Mbah Nur, Mbah Saleh, Mbah Asnawi sepuh. Ben seneng dibutuh kula ora pah potok ngaji ya. Mohon ketemu ya. Baris piro yo? Tengah lho sing fa mimbaini azurina fa abtu alaina. Mimbaini azurina. Nah, ketemu kondo. Ya ngaji nganti subuh ya. Mulai langsung pinter. Nek diamuk bojomu, wong pinter kok mbok amuk. Oh, pinter aku dak nafkah ya ora diamuk. Gak penting pinter. Kowe iso maca muslim ra nafkah ya ambek goblok ngekek sak miliar bojo milih ndi? Milih ndi? Sak miliar. Wah, goblok tenan bojomu. Milih ndi? Kowe iso maca muslim mbek berita godhe sak miliar bojo milih ndi? Muslim. Mergo suka sing gak sing larat-larat iki. Milih ndi? Muslim. Gaya tak. Milih ndi dah? Muslim ngalen. Wah, wong rakus sih. Milih ndi? Ngaji. Wah. Mergo kowe matene kiai sing sing umum. Dat. Amelia jujur. Pas sampe lo jawab ya bingung-bingung ora usah. Enggak mboten niki kula cerita dari segi sanad. Saya enggak cerita ilmiahnya, enggak cerita sanadnya. Abu Hurairah kurang apanya? Termasuk orang terdekat Rasulullah. Mu'ad juga orang terdekat. Sayyidina Umar juga orang terdekat. Mestinya dikabari wong soleh kan langsung percaya, langsung ngandel. Ketika informasi itu meragukan, nyatanya Sayyidina Umar gak ngandel. Tapi aja niru jotose lho ya. Jotose bongkok lah. Sementing ora ngandele wae tiruno. Kok nambah. Mohon kula terusno iki seksine ya Muhammad. Timbang sesene kowe kan aduh sesene ya mo. Karuan nasabe. Nah kowe karuan ramene dadi padha penting. Wa khashina ayyuktato adunana. Jadi sahabat yo nalar ketika Nabi hilang ya digoleki. Mosok kiai hilang di Barno kan yo digoleki. Wa fasina fakumna fakuntu awalaman fazia fakharatu abtahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu khaitan ansariban. Jadi terus merbu kebon dhisik rak di kei pager. Terus golek pintu ora ketemu. Pintune gerti diubengi ora ketemu. Dadi fadurtu mongko mubeng ingsun. Doh kok maknane bareng yo ya tak pikir alim kabeh terus sama maknane. Hatta ataitu khaitan ansar khaitan pager utawa napa? Kebon. Fadur tubihi, maksudnya aku mubeng hal ajidu lahu baban pintu ning ndi falam ajid faidan robiun yadkhulu fi jawfi khaitin min biri kharijat. Dadi ra ono pintu ternyata ning kono ono selokan ono apa parit. Apa cara mriki ya? Kalen cilik. Sing go liwatan banyu. Terus aku blusuk ning kono golek Kanjeng Nabi. Mestine aku ilang kowe golek blusuk-blusuk rono. Ya, digoleki. Terus bareng wis mlebu fadakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala Abu Hurairah bareng ana krusek-krusek Nabi takok iku Abu Faqultu na'am ya Rasulullah qol masya'nuka kowe kok rene malah nututi rene piye karepmu blusuk-blusuk terus kultu kuntu baina adhurina faqumtu fa'abtu alaina fa khashina antuk tata'udunana kowe kula goleki lha nek jenengan diculik musuh sepundi fa fazina faquntu awalaman terus
Fa'ataitu hadal haid fahtafastu kama yahtafizus sa'lab. Kula brosot nganti koyo brosote Musa. Saking senengi sahabat Kanjeng Nabi. Digolek sak kecekel. Aja sampai Nabi diculik kita ndak tanggung jawab. Lha sahabat iku ora terus kiai ini ora ono tenang. Tinggal mangan kowe rokokan sak tekane. Oh, bento bocah. Ya dadi aku nak ra ono kowe busuk-busuk adat iku lho ning ngene. Wis iso lho busuk-busuk. Iso. Kelompok. Ya dadi fahtafastu kama yahtafizus salam pun blusuk nganti koyo blusuk apa Musa wa haula innas waroi lha harus golek jenengan kuatah niku teng guri nggih kuatah cuma sing saged blusuk kula menawa nak Umar rodok priyayi rapati iso piye sing blusuk burera kan wis wong desa wae mulane bab pemblusukan wis biasa cara yemo ya ra iso kan wong kota kowe ra iso dadi iki iso desa ya ben kira dadi sejarah sahabat kaya apa cintane ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora ono digoleki. Watir nak diculik dhisik kan zaman perang. Wes Nabi ku yo unik wes terus. Lha niku tiang-tiang tok guri kula, tapi kula sing berhasil blusuk. Nabi idhab bina alayya hataini. Ya idhab bina alayya hataini. Faman laqita min wara'i hadal haid yasyhadu alla ilaha illallah mustaiqinan bi qalbu fa basyirul jannah. Ya iki sandal iku umumno, iki sandalku. Angger wong yang ngerti nek iki sebagai bukti ki nak ketemu aku. Terus umumno mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wes ora seneng deh untuk mandat ya. Wes fakultu sedene metu umum Nabi tetep teng jero, Nabi ning jero. Abu Hurairah metu. Hatani na'la Rasulillah iki sandal lorone Rasulullah. Bahasani bima man laki itu yasyhadu alla ilaha mustaqinan bi qalbu basyartuhu bil jannah. Umar gak penting. Fadhur Pak Umar biati. Bena sadaya. Berarti dijotos pas dodo kan. Fakhorir tu li usti. Li asti manane aku terjengkang. Jadi Umar wis menang kalah jotos sih. Sementing ora jotos sih. Nak masalah hadis kabeh kudu dicek. Dadi Imam Muslim itu ora cerita jotose cerita ngeceke lho kok. Mau nambah tiru apa? Maksudnya beb senajan to sikoh ketemu sikoh, soleh ketemu soleh ning bab ngatasnamano Nabi ku dicek. Aja sampai wong ngatasnamano ya Muhammad dawuh ngene langsung, kabeh dawuh Gus Bak ngene langsung. Lah misalnya aku dicatat Hamdani Sadat ya repot. Kurva ngersakno BS, aku ke sufi darane ngersakno BS ini. Terus dicatat terus digo dhewe ya repot. Rai-rai rasikoh ini kan Mas. Maksude Abu Hurairah sing sikoh wae dicek. Cuma ngeceke rasa jotos iki masalah jotose aja ya. Niki masalah apa? Ngecek. Milah ngecek memilah jotos. Ngecek ya? Lah Umar gak penting ya, bener to ora jotos. Sing repot. Sakit Abu Hurairah. Maksudnya mancan Abu Hurairah nyon sewu wong desa mondok. Sayyidina Umar kan senior. Jadi dianggap aneh-aneh no. Atas nama Nabi aneh-aneh jotos. Boleh lah. Wes tiba kan iki sedok tiba ya. Qal irji ya Abu Hurairah. Farajatu ila Rasulillah fa ajastu bukaan. Wes maling Nabi nangis ya, nangisan Abu Hurairah nangis. Mboten ben calon-calon kiai roh nak donya ku dhisik yo proses ora karek saiki pidato nganggo mic salami templek dihormati dhisik ku ngaji untuk jotosan barang. Saiki ngaji enak. Nggih nggih. Tolal badru sewambul. Ki alternatif sak Kang Ali itu sewambut. Bomone Hamdani nang iso ditolak badru. Padahal jare sing aran tolak badru wong Ansor dhisik kanggo Nabi sik kanggo cah iku yo. Menawa keberatan tapi piye meneh anane iki yo. Dhisik tolak al-badru lagune wong Ansor go nyambut Kanjeng Nabi. Ya Nabi nggo anteng ra tau bodoni. Saiki go nyambut ngene-ngene iki. Cara sing aran urip ya komplain yakin. Sing aran tolak al-badru urip yakin. Komplain gak kira-kira? Komplain. Kulon sering badhe disambut santri tolak al-badru aja lho kanggo Kanjeng Nabi sing pesti wae. Tapi adatnya mun ngoten Gus lan aku ora usah ribet. Tapi nek kowe gelem ora apa-apa wis tak. Kanjeng Nabi apian. Kanjeng Nabi ne apian wong Ansor sing ora trimo. Ada jurusan bae Kanjeng Nabi mboten luwih gampang apa
memaafkan. Terus nangis sih, fa'ajaz tu bukan warokibani Umar. Dadi ndekne wis nangis sik dicorongso dipiting be Umar. Ayo, tenane Nabi usah ngendikan ngono. Abu Hurairah kalah senior nangis ya dia. Aduh. Lho niki hadis Muslim lho, sokeh lho niku mangsamu gak sokeh. Kira tahu toh roh iki? Ora tahu ngaji pas-pasan roh iki. Ayo, ana sing tau roh iki. Nek iso tak kei dhuwit ngatur. Wah, roh saiki. Terus Hilya wis ngutip jenenge iki sing asli. Terus irji terus balane terus faidan dua ala faqala li Rasulullah malaka ya Abu Hurairah cung kena apa kok nangis terus kultu cara Jawa apa ya cara Kudus wadul ya napa wadul kultu ngeten Nabi ya mau aku malah lali laki tu Umar fa akhbartuhu billadzi ba'astani bi fa daraba baina sadaya darbatan kharitu li asti utawi usti terus qala utawi isti terserah lho maca istun maknane bokong waca ustun li isti mesti tiba terjengkang lho wong Arab nak muni tiba kena bokong isik maknane terjengkang ora apa nyungsep gledah cara ya gledah iki sauni wis pokoke ngono apa gledah iki sauni ini mau pegus pokoke irji faqala lahu Rasulullah ya Umar ma hamalaka ala ma fa'alta mar kowe ku menjotos maksud tembe ku piye dadi Nabi takoki mar ujug-ujug jotos iku maksud tembe piye ora takok ora apa kok ujug jotos iku piye pengen ma hamalaka ala ma fa'alta ya Umar qala ya Rasulullah bi anta ummi abasta Abu Hurairah bina alaika mandake sedulur dadi intine iku ya ditakokno apa betul engkau mengutus Abu Hurairah untuk memaklumatkan itu. Ya gue intinya jadi natijah berita apapun dibawa orang sikoh pun orang soleh pun harus dikonfirmasi karena ini mencatut nama orang suci yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lawang soleh itu anggar ono kabar apa ya yoai. Gue ngarepe Ka'bah kudu dongo. Gue nak tawaf kudu maca ngene sawangane semua ini syarat sah kan sakit. Sampai akhir seramani kaji gara-gara ora apa. Mulane kula kilah mau ngapal ben koyo wong awam. Mestine diterangno, mbah iki ra wajib, sing wajib mubengi ping 7. Dadi pas ngapal aku wis gak beban, mergo diarani gak wajib. Kayak kowe tak arani pinter ra wajib, ngaji kan tenang, ora wajib pinter ae. Cara tak wajibno iso maca ya, wani ta ra ngaji kok ngarep ini. Ayo cara tak wajibno maca, wani gak kok ngarep ini. Ayo rai-rai ngene iki wani gak? Ra wani kan? Wani dat. Nah tak kei dhuwit nak wani. Sak ngajinan 1 juta nak wani. Tangi yakin. Kowe maca Muslim, Imam Muslim tangi. Ngawur lah ya, rusak kabeh. Ya Umar ma hamalaka ala ma fa'alta. Kowe kok terus ujug-ujug jotos sing maksud tem iku piye? Terus qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi abasta Abu Hurairah bina alaika man laki asyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyirhu bil jannah. Terus jenengan nggih pengumuman niku ngengken Abu Hurairah. Qala na'am. Yo, pancen Abu Hurairah tak kon umumno. Lah niki hebate Umar. Tentu juga menunjukkan hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus qala fala taf'al fa inni akhsha ayat takilan nas 'alaiha fa khallihim ya'malun. Nggih ngoten Nabi, tapi ampun terlalu dibicarakan tentang iman tok. Engko wong rapati salat, rapati puasa mentang-mentang wis iman. Ketika Sayyidina Umar usul ngoten dawuhe Kanjeng Nabi, qala Rasulullah fa khallihim. Ya wis nak ngono barno. Mesti barno iku wong ya aja disangoni iman tok engko nyepelekno Islam. Ya aja bakas Islam tok engko nyepelekno iman. Jadi fa khallihim ya sembarno. Wong sesuai tatanane. Ben sing diutang ya tetep nyaur utang. Aja mentang-mentang iman terus gak nyaur. Dong ya. Wis iku wae sing penting. Maksudnya aja mentang-mentang asal iman mlebu swarga utang ra disaur, bojo timbaro terlantar. Ora subuh. Subuhe kodok aja ngono. Ya clear ya. Tapi Imam Muslim dawuh niki dalam konteks mbok sikoh mbek sikoh, mbok soleh mbek soleh
tetep ngatas nama nabi butuh dikonfirmasi. Ojo kabeh wong ngatas nama nabi. Yo repot loh. Misalnya buatan akurat, bahaya. Misalnya Jujuk Hamdani muni dewi kan sing sakit aku mbus warga, repot. Ribet kan? Ya, jadi terus kedua nunjukno betapa sayangnya sahabat nih kanjeng Nabi ketika Nabi ini nyuwun sewu muncul terus Jujuk hilang. Kulo nggih kuwatir Nabi nak jenengan diculik terus dong golek. Lah golek Umar menawa golek wong priyayi dadi rawani brusut-brusut. Barang kena Abu Hurairah kan wong desa dasu. Wono apa? Apa ya mau? Sulkan suwo, wala teman sulkan ho. Ngalen ben resik brusut masuk. Kok iso cara iso? Saged yo desa-desa iki iso. Dadi intine iku clear ya dados kula suwun nak ana wong muni kala Rasulullah niku kudu dicek piye-piye menjadi aturan dalam Islam. Padha wong gawe fatwa agama mondoke ning ndi kudu dicek berdasar kitab apa kudu dicek jo sampai kabeh dadi ajaran masing-masing. Ya ribet akhirnya akeh wong nggih ajaran ya perkara gak terkonfirmasi to ya nganti ana wong berhak kaya gawe apa ajaran. Coba kalau semuanya berlisensi sanad. Kan kepenak kan? Misalnya kados kula murid Mbah Mun, bapak kula Ki Nur Salim kan zaman ngaji BIG sing diwaca kitab iki kan aturan mainnya kan jelas. Terus diwajibno sayang santri senajan ora paham kan aturan mainnya jelas. Ngaji sing ikhlas ra perlu arep-arep salam template wong sing santrine luwih fikir timbang kiyaine kan. Terus ngaji ku wajib senajan terus diulang ora paham. Mau ngaji pahpoh nggih ajaran dhewe. Kalau kita pahpoh Islam harusnya gini, menurut saya begini. Oh, Islam menurut saya, Islam menurut Kanjeng Nabi. Islam mau menurut saya, Islam yang mbahmu tapi Islam kok menurut saya, Islam yang menurut Kanjeng Nabi. Di atas nama Islam itu tasdiqu maja'a bi Rasulullah. Sing darane Islam membenarkan apa yang dibawa. Jadi enggak boleh ada menurut saya. Menurut Rasulullah berdasar sanad Bukhari, sanad Muslim. Dan areso kabeh berdasar pas ngaji. Mereka mau Abu Hurairah kurang apa nih sahabatnya Nabi wong soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Ora mau mondok ning Damaran, mondok ning Kanjeng Nabi. Iku wae go berita dijotos Umar. Tapi ke jo niru jotose, niru ceke lho apa? Ya aja niru apa? Niru apa? Lho. Niru ceke. Ya, mohon ketemu guys, pokoknya nenggene malah nih kalau suwon nopo. Kalau mungkin kitabnya kembar pentingnya golek ilmu ben ra kangelan. Mengkira kalau yang kitabnya agak kembar itu nginduk judul Babu Awalil Iman Qaulu La Ilaha Illallah. Nggih sing kitabnya boten kembar. Yang tadi itu nginduk judul apa Babu Awalil Iman Qaulu La Ilaha Illallah. Niku sekitar 2 halaman atau 3 halaman saking judul niku wonten. Ya sing kitabe boten, sing kitabe kembar nggih pun halaman pinten 34 ya. Ya sing paling mbok eling-eling fastafastu kama yahtafizus sa'lab. Apa? Brusut kaya brusute Musa. Lha kowe ora usah eling brusute, eling musange ora apa. Lho kok seneng ngaji niki seneng sanget, tak niati hiburan. Lho kula cara urip wis tak anggap sempurna. Wonten Habib, wonten wong masalah, wonten ini kan mau masalah, nanti ya lengkap. Si Nabi itu ya semua, ono sing nyeneng ono sing. Nanti ono ijazah, caranya nyaur utang, kuyo ono sahabat sing minta kok piye Nabi caranya nyaur utang. Jadi intinya Nabi itu macam, ayo ono sempurna lah, ono Habib, ono sing iki Pak Hamdani wong masalah, ono wong bingung, ono wong macam-macam lah. Ya ono sing golek ilmu tenan, dikukulaan. Oh, lengkap oh. Ya macam-macam wis. Wis tak ikhlasno kabeh pek-pek nur. Sekolahane hasilnya pek-pek. Sing penting kelakuan yo koyo saklek no. Fahtafastu kama yahtafizus saklek. Dados niki pengalaman guys. Dados boleh ijtihad meskipun di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu saking baiknya itu membiarkan bahkan menyuruh sahabat itu usul. Mulane diperintahno wasyawirhum fil amr.
Nabi itu orang yang dapat wahyu dan andaikan punya pendapat pasti yang terbaik. Iku yang ngolehno musyawarah. Bahkan Nabi itu tidak pernah melanggar yang sudah disepakati bersama. Meskipun Nabi di pendapat pribadi, saking senengnya hasil musyawarah. Iku Kanjeng Nabi. Mulane ketika ngumumno mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah, terus Sayyidina Umar usul, ya Rasulullah tolong jangan dimasifkan berita ini. Nanti orang hanya mengandalkan iman terus saenake di. Nabi ngendikan yo. Jadi ini menerima bro. Ya menerima usul. Jadi, tapi yang penting di bab ini adalah kalau ada orang mencatat orang soleh, kudu dicek, dikonfirmasi. Misalnya yang terkenal Mbak Arwani dawuh ini ya dicek, karena gue bisa takok putra-putrane. Dawe Mbah Mun ini kan bisa takok murid-muridnya. Kau nak ora kan repot jadi ajaran padahal reso dipertanggung. Masalah ini kan problemnya kan jadi ajaran karena yang diambil ini nama-nama orang apa? Soleh. Dari Sadat ngene, dari Hamdani, wong ngandel ora wajib kan enteng. Ora usah mbok cek, langsung ora ngandel ora apa-apa. Kok repot ngecek barang. La yajibu tasdiqu. Tapi masalahnya sing diambil iku nama-nama sakral. Iku dicek. Butine Abu Hurairah wong sikoh, wong kena dipercaya, Umar ya kena dipercaya. Iku wae gak saling langsung meneh. Nah, Sayyidina Ali dawuh luwih terkenal ing bab iki. Tidak ada seorang pun yang bilang Rasulullah illas tahlaftuhu kecuali tak sumpah. Faidah halafa saddaqtuh. Nah, dekne wani sumpah lagi tak bener. Padahal Sayyidina Ali menangi Kanjeng Nabi. Mergo mau ya ketika banyak firqah kabeh wong mencatat asmane Kanjeng Nabi. Zaman iku wis ngoten. Apa meneh zaman saiki. Kabeh nyatet kenal tokoh Syiah di ASB. Zaman iku wis begitu. Mane tesene iki tesene ngaji sanad napa? Mane gadah subjudule Al-Kasyfu an Ma'ayi Birwatil Hadis, membuka ete para periwayat hadis. Ternyata di antara yang tersangka wong saleh. Lah lucu wong saleh kata mereka, kalau ingin mon matur piye mo, masalah wong saleh ning bab ilmu kadang ngandelan iki problemnya kan ning bab ilmu gampang. Kemarin saya sama beliau belajar yang Abu Abdul Farad itu sing ijazah itu Dawei Said Muhammad kan. Ya wis nak lakoni ora usah atas nama Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi mosok iya Nabi ijazahno sampai jumlah itu 100.000 wae take to blingeran. Misale syaratnya mlebu Islam sing sah kudu maca la ilaha ping 100. Repot gak kira-kira? Repot. Syaratnya ngaji kudu paham, repot gak? Wis ngono-ngono lah coba atasno Kanjeng Nabi ku apian ra tau beratno umat. Ya, jadi ini penting. Terus niki masih dari judul Al-Kasyfu an Ma'ayibi Ruwatil Hadis. Nggih, teng supaya judul jenengan. Mboten sing wau, sing ngaji sing wau. Nggih pokoke ngono lah. Angel temen. Ya eling-eling sing kama yahtafizus salab. Ya sekian misale ra eling persise, pokoke ngajine ngono salap-salap. Ya, pokoke ngajine ku ono apa? Baru kuliner ra ketemu. Halaman ini dibatasi kok takut uang raisor. Wah, isin aku. Kena bogo kulaan semua sih biasa. Kalau sering beb itu kalau ini mau balik. Gus purane pi. Kenjenengan hasil kulo kato cangkemmu. Terus pepean ngono. Kowe suga aku ya. Dianggap bawa kiai sing butuh royal tengenyak uang. Dia senang mawon kalau teng ilmu seneng. Ya, jadi tadi bukti nyata kan Rasulullah orang yang sangat bisa dipercaya. Abu Hurairah ya kena dipercaya. Iku wae ngatas nama Nabi. Padahal jelas Abu Hurairah jelas menangi Nabi. Dan mondoke ning Kanjeng Nabi iku wae go berita dicek. Apa meneh kowe saiki sing 1000 Beritan saiki 1444. Terus kowe sithik-sithik kala Rasulullah mondok ning ndi nak mondok jenis paham ta ora? Paham ya? Rom ngaji kok terjemah apa langsung? Kancamu angkatamu ya ora nak kowe sekolah ra tau munggah. Gurumu ya ora goblokmu. Keluargamu yang ngrumat kowe wis kesel. Bareng ngono sithik-sithik nyai muni kola. Aku mbok kon ngandel, ya naudzubillah min dzalik tenan. Wong Abu Hurairah sing menangi Kanjeng Nabi, mondoke ning Kanjeng Nabi. Iku muni kola Rasulullah Umar ra ngandel. Ojo ora jotose. Ojo niru jotose, niru apa? Ngeceke.
Apa niru jotos wae gampang. Iya nek sing dijotos sabure ora gak males nek mbok jotos luwih gede. Lah misale mujib jotos sadet malah entek. Umar kan kures ya, kures. Cara Abu Hurairah kan wong desa mesti dijotos gak bales, cara waliane yo. Ben ke ngaji, tadi dhisik iku mempertahankan ilmu hadis sampai ngono iku ono cek no. Lah iku sing dimaksud inja akum fasikum binabain fatabayyanu antusibu qaumam bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Terus wa alamu anna fikum rasulullah. Jadi ceritanya itu begini, ada satu kampung yang taat bayar zakat, soalnya ada satu kampung yang taat bayar zakat. Nabi itu ngutus seseorang. Barang diutus orang ini agak agak materialistik. Gampangannya malah melintir. Saya tidak berani Nabi ke kampung itu. Kampung situ masa datang malah ingin bunuh saya. Ternyata wong iki pancen nyun sewu duwe sentimen di kampung iku ben diperangi Kanjeng Nabi. Saya ulang lagi, dekne ngekek informasi hoax iku ben kampungku diperangi Nabi. Bareng matur Nabi pertama ya agak duka karena orang menolak zakat. Tapi Nabi kan orang yang sangat bijak, ya pertama spontan duka terus langsung ngecek. Saya cek Khalid, ngutus Khalid. Ternyata mereka nunggu semua mau menyerahkan apa? Zakat. Asbabun nuzul ngoten. Akhirnya Nabi didhawuhi pangeran, kalau ada informasi cek dulu. Andai kan tidak kamu cek, kamu akan menumpas kampung itu dan kamu kok getun ngerasa lara apa kok diperangi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadi. Jadi intinya saat ini wayahe berita macam-macam kowe kudu mbok cek. Kalau misalnya kowe orang ngecek paling enggak kowe ngerti wong sing ngendikan ra nabi wae lha opo dadi pikiranem. Karena mesti bener lha opo dadi pikiran. Misalnya ora mbok cek lah langsung gak tasdik kan selesai. Wong layak jibut tasdik. Berita yang sekarang kan tidak wajib kamu benarkan, ngapain jadi pikiran? Mikir sing pasti-pasti, contohnya oke, nyaur utang. Angel temen. Nafakoi babonem bojomu. Lah apa kayak mikir berita-berita kelas nasional? Sing wajib ya nyaur utang. Nafakoi bojomu. Babonem iku apa nih nafakoi anak. Salat subuh tepat waktu. Kok mikir Jakarta lah apa mikir kelas-kelas nasional gua sono sing ngurusi sing fardu ainika lho fardu ainem iku lho piye angel-angel lho karepe ngene lho ya wong-wong rasane utang swarga. Oh nabi ora kersa nyolati wong sing apa utang. Yo cek yo. Ya rasa niru jotose no. Rasa niru apa? Jotose. Ya busuke ra apa-apa tiru ra apa-apa. Terus nanti bismillahirrahmanirrahim terusé ungdur maqala Sulaiman untuk ndi wae. Sekedap. Wadah niku pokoke niku wis niku mon kana yaqul hadatsani bismillahirrahmanirrahim bin barak man ahadar rajul alladhi rawaita anhu hadis Abdullah bin Amr yaumul fitri yaumul jawais dina fitr yaumul jawais dina pemberian kala sun hajat ungdur mawad tafiyat dengan kala ibnu Qusay wa Simba bin Rumah yakun Sulaiman kala Abdullah yani ibn Barak rawaita roh bin itu sahibadam sahibudam qadr darwajalas fi majlisan faja'altu astahi min ashabi ayyaroni jalisan ma'ahu kariha hadis hadasin Qusat kalau sami tuh ben yakul ini pokoknya cerita tentang ngecekan Sufyan bin Barak qol baqiya sadukul lisan walakin ya'khudhu amman akbal wa adbar sajane dene iku wong sing jujur tapi apa wae dindel misalnya kan banyak kiai-kiai desa saleh tapi berita apa wae ning medsos dien itu kan yo masalah bagi kita ya wong beritane ora mesti bener lha iku jenenge ya'khudhu amman akbala wa adbar dadi dene iku sadukul lisan lisane bener tapi ya'khudhu amman akbala Badbar, nak soleh lugune lugu, tapi berita apa wae dindel. Berita apa saja dibenar, kan ya masalah kan? Napa? Masalah. Ya intine iku wis hati-hati wis pokoke inja akum fasikum binabain fatabayyanu. Hadatsana Qutbun Sayyid hadatsana Jirim bukan Syekh qala hadatsana Kharis al-Awna wa kana kadzaban hadatsana Abu Amr Abdul Musa. Mesti siap pinter sama itu sapi yakul. Jadi kalau maca cepet mergo yakin kowe pinter. Yakin kayak gue pintar bahwa ya saya itu anak wahadul kadzabin.
Wal wahyasat wa hajat bin Sairah tatana Ahmad yani min Yunus hadatsan Al-Mas Ibrahim Al-Haris qala ta'allamtul Quran fi salasi sinin. Wa yahya fi sanatin. Ngomongan ini betul. Wah, aku belajar Quran paham 3 tahun. Tenane ya. Enggak di Nabi sing pinter-pinter ya wong ae belajar 23 pinten tahun aneh-aneh. Ada Muhammad wa Ibnu Hadatsan Zaida an Mansur wal Mughirah an Ibrahim an Al-Haris. Soale walhasil niki cerita ulumul hadis sing penting sampean sing ati. Ya, terus niki kalau anggap selesai terus badan niki ngaos napa mulai kitabul iman napa mun sakniki ngaos kitabul iman mulai halaman 21 sekedap kula tak ngecek kitabul iman atau mriki 21 ya kitabul iman iki tenan guyon gas kula sekaligus kula ngijazahi teng jenengan itu terus dawuh Mbah Mun niku niki kan Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram terus Rajab minha arbaatun hurum. Baik dawuh guru-guru kita termasuk dawuh bapak piyambak sing penting hal sing cara Allah spesial kuwi nyespesialno. Misale to atom 5 ya dadi 6, 6 dadi 7. Aja sampai Allah darani spesial kuwi biasa-biasa wae. Jadi hal yang cara Allah spesial kita juga harus memperlakukan secara apa? Ya ono kuwi ra kudu spesial misalnya biasane ketok atom 7 ya dadi 8, nek 8 dadi 9. Misale maksiat biasane 5 ya dadi 4,5. Ya kurangi sithik. Ya syukur blas tapi rai-rai ngene iki kan sing yakin sapa angel lagi. Angel kan? Mergo ngene ya, ana iki kisah nyata. Ana wong wis ra bakat saleh. Aku kena apa seneng warung ning wong ayu Gus. Kira sebabe apa sebabe? Nek nek mau durungan mbek bojo. Lah ya kowe dosa muring-muring bojo ilang, saiki dosane model baru. Delok wong ayu ning warung. Wong nek ra bakat saleh ku endo ngene kena ngene to. Lah ya dosa ring-ringane ilang, saiki nek dosa nazar ilal ajnabiyah apa? Dong. Ono nek sing walian ya, moh marung. Nang omah digekno kopi bojo, tapi ngamukan. Kowe milih ndi sing bakat-bakat saleh pas-pasan ya. Berarti ke saleh tenan. Lho nek sing saleh tenan ya ning omah, ya ora ngamukan. Tapi diamu. Milih ndi. Lo gak milih karena pilih. Lo nak ngamuk dolim. Nak diamuk kucing ya. Cara Habib Umar piye nek Serabi dadi apa? Macan-macan nek Serabi dadi apa? Cara Habib Umar. Aku dhisik ya macan bareng Rabi dadi. Antine wong nek ora bakat saleh iku yo. Pilihane ngono iku. Nak ngopi ning omah udah muringan, dosane muring-muring. Nak milih bakul ayu, dosane nazar ajnabiyah. Lah nak sing ngempet ning omah ngamukan. Nah ngamukan. Cek angel lek urip. Jadi kok. Lah ya serah to kayak urip. Ya sing ngene iku urip. Wah, gak syariat tuh. Nah, mulane penting istighfar, napa? Karena nak cara kitab hikam ngeten, niki kula eling tak apal ora ada hikam. Menusa iku sapa? Niki kak dawuh kitab hikam. Menusa iku mahasinuhu masawiya. Apike wae. Apa meneh pas. Nak dawuh bapak enak nyontokno. Kira imam masjid sing sepuh-sepuh, ngertos, Pak? Jare sing seneng niku jenenge istiqomah. Jare sing ora seneng mau digenti wong liya. Akhirnya ra ono regenerasi mergo sing tuweke mau pensiun. Lah ya istiqomah. Istiqomah ra apik. Efeke ra ono regenerasi. Dong contoh paling gampang iku. Kaya ngaji ini kan apik. Tapi takono bojomu sing wae ngedusi anakmu ngelbokno sapi. Wae ribet tinggal ngaji. Aku wis ora kelakuanmu wis. Utawa iku sing ape nagih kowe saiki jam-jam iki. Kan kok barang moro mae kok jare bojomu nembe ngaos. Endo lah iya manusa iku apike wae. Apa meneh? Jadi intik malane wong kudu ndonga Rabbana dzalamna. Wong ora iso ra dolim ora iso. Wis ora iso. Kecuali Rasulullah sepanjang maksum sekarang anak kena jebakan. Asal cek rai-rai ini kan. Saya contohnya pilih am to atem apa? Ben roh raimu.
Ngaji apa? Lah ngaji ra mesti bener. Kowe fatwa iku malah nyesanto iso wae. Angel jeneng urip wae. Lho iki akan jajal pilih apa jajal ben contohno taat sitok kowe nyontokno. Kula nu sering didolani santri mesra mbek bojone riyen anyaran kiai. Kula sakniki terkenal madzhab wis ora wani dolan. Bisa sering didolani santri sing mesra tak pam. Kowe mesra mbek bojomu mesti mbek mbokmu rapati mbok rumah. Tenan gak pirang dina mboke sowan kula. Go ojo rabi lali kula. Ana wong mesra mbek bojone mbek mboke tetep loyal ben ora wonge. Tak gaji ya sapa sing. Wong sing mesra mbek bojone dat bakso dijak, mie dijak, takono mboke. Mas saiki lali kula Gus. Gatot babon ini. Angger sing ra mesra mbek bojone malah parane ya kadang mesra mbek wong liya malah dosane. Malah dosa meneh. Malah dosa meneh. Wis pokoke bener mau sing aran hikam. Manusa iku sapa? Mahasinu wa masawi. Apike wae. Elek. Wonten malih iki kisah nyata. Wong wae ning masjid nyapu turu apa ning masjid. Kiai ini seneng mergo masjid turu wis. Baru sesuk kiai ini dijaru-jari sik wedok. Kiai ini tenan. Ih wong ngono kok mbok buarno, koyo ora ada anak bojo. Ternyata ya edo wae. Lha ono sing lucu iki ya kisah nyata. Amen ning masjid ae. Tak pikir cah saleh. Ya seteng daerah kan tak mirip rata-rata kan santri kula tak takoki. Lah Pak jenengan seneng ning masjid. Enak Gus. Jedinge apik dipasangine apik. Dadi omahe ku jedinge elek. WC-ne lho elek. Masjid saiki kan WC-ne apik-apik. Engko nek wae turu awan ya metekke pasangin terus turu. Nak ning omah kan bayar Gus ngrungokne dipasangin. Ya Allah, ya Allah. Ya tapi mbok gedhi iku sing ngeramekno masjid. Masjid iku ketok ana penggunine jenis ngene-ngene iki. Aduh, seneng kiai ini perkara ini nyopa nyapu. Bareng tak tahu kebutuhan masjid ya Mbah jare apa? Aduh. Wong awam wis lucu-lucu. Ana nek crita iki ning gone daerah Tuban. Sing crita ya kiai ini, mboten wong liya lek kiai ini. Ana kiai rong kelar kaji, melarat koyo Hamdani melarat. Dolan ning wong awam sing bar kaji. Wong awam. Karepe yo ndongakno ben kelar kaji. Jebule wong awam tulen. Karepe kene yo ndongakno kan jare nek teko kaji kan dungane cek mantil. Wong awam. Walai mandek man kiai seneng kaji. Lah pancen konon Pak pesawat wong ayu-ayu ning kono. Pas ning Ka'bah yo akeh wong ayu, mandek man wong seneng kaji. Kiai lemu wong. Apa dimangkeli wong awam ya tulen, tulus wong iki. Jujur yo, jujur cara dekne. Aduh. Jare kiai ini kodho kula Gus, amit-amit tenan jare. Uteke dekne ku ngono, uteke dekne, ora utekku lho, uteke dekne. Intine iku nak kumpul mulane bener. Mulane dawuh Nabi wong nak ben dadi wali nomor 1 ihtimalul adha ngempet kecewa. Karena sudut pandang orang lain itu beda dengan kita. Sudut orang lain itu beda. Jadi wis ra iso. Mulane bener Luqman Hakim ke jajal piye dadi manusa mesti salah. Luqman Hakim nak ngandani anak ijo kowe piye wae tetep salah nopo. Mbok yang gres bener lakoni. Mosok Pak anake bantah barang, kunane-kunane jenenge anak bantah sithik-sithik. Mosok Pak terus dijak ning pasar. Bapake numpak khimar, roh khimar. Digandeng. Ah wong tuwek opo enak-enak numpak khimar anake kon nuntun. Misalnya anaknya umur 15 tahun, 14 tahun. Ada gentenan ya, yes dong kowe sing numpak aku sing gandeng. Anak ora sopan. Bapaknya nuntut dia lengas-lengas numpak. Yes. Akhirnya yes nggak udah numpak bareng. Karepe ku piye? Khimar sitok kok ditumpaki wong loro. Terakhir apa ya? Ayo cung tuntun bareng. Maksudnya ku piye? Wong khimar sitok dituntun wong. Akhirnya anake paham, oh laisa minan nas min sabil lepas saka komentare wong ora ono jalan. Wis gak iso wong gak kena komen niku. Dadi wong nek ngaji ku penak kabeh donya Gus. Mulane kula pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wong sing iso ngelola sosial. Wis dianggap enteng kabeh ya Mas. Wonten tiyang ketemu beliau cium tangan hormat. Bareng mulai ngrasani, sapi ya supaya sapi. Singkat cerita
ada tanggane wong iku sing matur, ya Imam Syafi'i pokoke orang yang kemarin takdim engkau itu nak ning omah iku ngrasani jeneng. Imam Syafi'i guyu, wah seneng. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Tak enteng berarti. Ya sampe iku enteng kabeh dagem. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Ya paham kali nek dirasani wong berarti hebat. Mergo ning ngarepe rawani. Wedang kepenteng dikandani. Imam Syafi'i teng mriki sing mboten seneng jenengan niku kathah. Enak malah utang dhuwit aja. Sing utang-utang gak sing seneng-seneng. Nek wong ora seneng kan ora bakal utang. Dadi ra disenengi wong ya penting. Mergo ora ngarah. Dadi Imam Syafi'i ku barang sing sawangane aneh iku cara beliau dikelola apik. Lan ana wong sahabat kula, Gus bojo kula senane njaluk dhuwit ngene-ngene. Ya wis ben njaluk tanggamu. Langsung jawab, apa nih Gus? Ya malah isen loh ya. Ya penak kan? Wis mulane madzhab Syafi'i kelola. Sekarang ngaji ngene iki. Lho Gus ngaji jenengan kok ora paham-paham, malah enak to. Rame-rame apa? Soale dunya dianggap enteng. Mulane Said Hasan nanti ditangketi. Said Hasan putrane Sidin Ali, kakake Said Husain. Siapa orang yang sah jadi pemimpin? Jawabnya lucu. Al-mutahawin bi'irdi, orang yang menyepelekan harga diri ini. Wah penting ngomongannya uang, sementing bener cara pangeran, skill apa? Ini gak penting. Ya karena tadi kamu pakai ukuran apa? Ukuran mesrabi bojo ninggal mbok, awar mbok. Nah bapak nyontok lagi, bapak seneng, bapak seneng guyon. Ana cah mondok dilem kancane, lomo apian takono mboke ngentekno donya. Dikirimi pira wae entek. Wali anak sing dilem mboke, anakku mondok iku irit. 300.000 saulan cukup, takono kancane. Ndogol. Wis medhit nengane apa? Ndogol. Dadi karek sing mbok takoki iku sapa? Lah sedengan ya angel lho, ngukur sedengan. Ana cah mondok dilem kancane lomo boros wah loyal mek takokno wong tuane walah anakku boros sih ngendekno wedhus tapi sing dilem wong tuane irit takokno ya padha wong omah-omah ngene iki dat sing dilem kancane takokno bojone nek dhewe lali bojo tapi sing dilem bojone takokno kancane walah iku wis kucing iku ya setuju ya. Makanya menurut saya itu mahasinuhu masawiya. Fakih falataku masawihi masawiya. Api wae apa meneh pas. Malah elek banget tuh. Mulane disangoni mbek Allah ketika Nabi Adam medun kondonga Rabbana zalamna. Semua kita ini zalim. Ya semua kita ini. Ya karena tadi misalnya mana kulo nudang pengajian umum jarang purun karena nggak ada pilihan. Misalnya kulo nuruti pengajian Jobo ngaji teng pondok kulo libur. Padahal di situ ada anak Kalimantan, Sumatera, ado-ado kiai men pidato ya ngaji. Tapi nak nuruti kadang-kadang iku pernah sepuh pernah ngelola wong wong. Mana kulo tak mriki tak pilihno Jumat kersane nggih wae mriki diutus Mbah Pang ngaos teng mriki. Tapi kan efek dari di sini saya pasti ninggalkan ngaji di rumah. Gak gampang. Nah kalau gue penak jadi Indo kau utang ya Indo iya mungkin bujumu pas ngumpri-ngumpri ini jam piro sing duwe wedhus dia sapi orang mlebu ya sing duwe pemenan apa pas kerupuk orang mlebu ya sing wayang entas ya mulai ya iki ngompri ini sebar turun ijek pasti ijek berjalan ya sudah tenang ya saking seringnya diamu ya saya mulai hadis niku dia ini mulai hadis ya mulai iman apa ya mau sing mulai saklap ngono. Bukan mulai kita iman ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abul Husain Muslim bin Hajjaj Al-Qushairi rahimahullah bi aunillah nabtadi. Kelawan pertolongane Allah sarasan nabtadi ngawiti ingsun wa iyahu lan ing Allah sarasan nastakfi ngalap cukup ingsun. Wa ma taufiquna ora ana taufik kita untuk pertolongan hidayat iku illa billah kecuali mau kersane Allah jalla jalaluhu. Hadatsani Abu Khaisam wa Ibnu Harbin hadatsana Waqi'an Kahmas an Abdullah bin Buraidah an Yahya bin Ya'mar. Haun, ha nu tahwilu sanad. Pokoke angger ha niku maknane ganti napa? Sanad. Wa hadatsana Ubaidullah bin Mu'ad ganti sanad itu penting untuk menunjukkan bahwa rawinya itu banyak napa? Rawinya itu banyak. Wa hadza hadisun hadatsana bi hadatsana Kahmas an Ibnu Buraidah an Yahya bin Ya'mar qala kana awaluman. Kana ana sapa awal qala fil qadar bi Basrah Ma'bad al-Juhani fantawaqtu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Khimyari. Haji ini hale haji karone tamarone untuk umrah karone. Fakulna laulakina mbok yo menawa ketemu kita ahadan ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dados era tabiin, ya tak baleni era napa? Itu ada faham tentang qada qadar. Dan di Basrah itu jadi perdebatan. Faham qada qadar khairihi wa syarrihi. Terus ada dua tabiin sing haji dan mereka berharap ketemu sahabatnya Kanjeng Nabi terus mengkonfirmasi tentang faham qada qadar. Jenenge apa? Laulakina ahadan ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'alnahu amma yaqulu la fil qadar. Fa wa faqa mengko tepaan ana ketika kita sapa Abdullah bin Umar bin Khattab dakhilan al masjid. Dalah aku pas haji ketemu Abdullah bin Umar bin Khattab. Faktanaftu mengko ngrangkul ingsun dengan Abdullah bin Umar ana wa sahibi. Ahaduna an yamini wal akhir an shimali. Fadhanan tu mongko nyawa ingsun ana sahibi saya kilu bakal masaran sapa sahibi al kalam ing kalam ilayya maring ingsun faqulu ya Abu Abdurrahman innahu qad zahara. Teman-teman Allah zahara miki balana ing arah kita sapa nasun yaqraunal Qur'an wa yataqaffaruna nggol ilmu. Wa dzakara min sa'nihim wa annahum yas'umun an la qadarana qadari kumujil wa anal amra unufun kawitan kabeh. Qal fa idza laqita ulaika. Dados ini tabiin ini lapor dengan Abdullah bin Umar di Irak di Basrah itu banyak orang yang menolak faham qada qadar. Ya di Irak itu banyak orang yang menolak faham qada. Niku cara jenengan sepundi? Maksudnya matur teng Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar terus tegas ngendikan qala fa idza laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Kowe nak ketemu wong sing ora iman mbek qada qadar kandhani, saya ndak pernah punya urusan dengan mereka dan mereka tidak pernah punya urusan dengan kita. Maksudnya anggap ae wong liya. Mergo ciri utama iman bil qada'i wal qadar khairihi wa syarrihi minallah. Walladhi ya'udmidat yahlifu kang sumpah biklan di sapa Abdullah bin Umar law anna li ahadihim misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila wa hum minhu hatta yu'mina bil qadar. Wong-wong sing nolak qada qadar, ora iman mbek qada qadar, umpama duwe gunung Uhud emas disodakno kabeh fisabilillah iku Allah ora nampa nganti wong iman mbek qada qadar. Dadi intine ngamalo sundul langit nak ora iman mbek qada qadar iku ngamale ora ditampa. Karena qada qadar ibaratun an qudratillah fi mulki. Sing carane qada qadar bahwa semua ini kerajaane Allah. Tentu semua terserah Allah. Lho nek ora iman mbek qada qadar berarti Allah tidak berperan dong. Misalnya ngono, aku ora ngara sugih ora mergawe tenanan. Ya Allah kok mbok kilani ngono. Wis kabeh kersane. Mosok sing di dunya ora terlibat. Sekamane iman mek qada qadar kan normal. Jenenge Allah sing kuwasa ya semuanya terlibat kan. Tok kowe digawe ngene iki ya kersane. Kan gak iso misale wong ngene-ngene iki bergerak sendiri tanpa melibatkan Allah. Lah Allah apa dadi pangeran? Lucu kan? Lane jare Abdul bin Umar, nek ana wong ora percaya qada qadar kandhani. Umpama duwe sak gunung Uhud mas kabeh disedekahno kabeh iku Allah ora bakal nampa sampai iman mbek qada. Akhirnya alhamdulillah barokah guru-guru Madin, barokah ning desa-desa diulang syarat iman apa? Iman mbek qada qadar khairihi wa syarrihi. Tujuannya apa? Ben Allah ketok pangeran, dijaya semuanya dalam kendali Allah. Sekamane ngono kene arek iso nerangno qada qadar kowe ora usah ngapalo koyo ape tes kek cilik qada ngene qadar ngene pokoke qada qadar maknane apa kabeh iku kersane Allah. Lah soal syariat ya syariat tapi tetap keyakin khairihi wa syarrihi. Malane dawuh Abdul bin Umar piye? Walladzi yahlimu fi Abdul bin Umar law anna li ahadi misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Wes iku jare Abdullah bin Umar. Ngandani bocah Irak, bocah Basrah sing cerita nak tangga-tanggane ora pati iman mbek qada qadar. Dadi sekunane kuno Irak ku masalah, nak perkarane.
Semua qala hadatsani abi. Terus itu kan berdasar fatwanya Abdul bin Umar. Terus beliau beristidlal. Ngene lho asal usule. Asal usule terus beliau cerita nak ngendikan itu berdasar riwayat sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Abdul bin Umar ngendikan sebutine hadatsani abi Umar bin Khattab qol benama nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam data yaumin italaat mangsan muncul alina sapa rajulun sadidu bayadi siap sing banget putih klambine sadidu sawati syari sing banget putih rambute la yura ali asal safar ora roh asal usule piye wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnata rubataihi ila rubataihi wa akafai ala fakhidahi. Jadi aku diceritani bapakku rupane Umar bin Khattab. Nabi tahu di tempat terbuka ujug-ujug ana wong ning ngarepe. Wonge ganteng, putih, rambutnya hitam, terus diujuk faasnat. Jadi cara Jawa ngeten. Jadi lungguhe sampai adu dengkul gitu. Cara Jawa adu dengkul terus napa? Tangane teng pupune Kanjeng. Betapa dekatnya napa? Dan itu nanti pada akhirnya diceritakan itu adalah malaikat Jibril. Dan di situ ada dialek syarat saiman. Ternyata diterangno di antara syarat saiman antuk minabil qadar. Jadi intinya Abdul bin Umar ngendikan, aku majibno iman kodok qadar ora pendapatku, iku sanad sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Intinya mau memastikan nah iku ora kok pendapatnya Abdul bin Umar, tapi sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasar dialog mbek Kanjeng Nabi mbek malaikat napa? Jibril. Wa qala ya Muhammad, iku rum subuh tentang maut. Semono lek bingung-bingung ngoten. Dan aku ya aja, mungkin rumahku yo. Mos. Ya Muhammad akhbirina al-Islam qala Rasul al-Islam anta syahadu alla ilaha illallah wa Muhammadar rasul anta syahadu alla ilaha illallah wa Muhammadar rasulullah wa tuqimas shalat wa tu'tiyaz zakat wa tasuma ramadan wa tahujjal baita. Alhamdulillah ini statota ilaihi sabila. Nong pas kaji nak kuat. Terus sekolah sedekah. Lagi lucune wong iki ngene takok kok muni sedekah. Betul. Jare Sayyidina Umar qol fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Wong iki karepe piye takok. Umume wong takok gak ngowah-ngowah. Iki bar takok mah, "Oke, betul." Ya pangkel gak Nabi jawab, "Oke, betul 100%." Jare sahabat-sahabat, wong iki karepe piye? Takok apa ngetes orang Jawa iku? Takok ta? Ngetes. Tapi gak jotos, Umar ini gak jotos. Jotos tuntas Jibril. Mau kan Abu Hurairah ya enteng. Lagi misalnya jotos kan Jibril. Wah. Ternyata dene kendel ya perhitungan. Mau Abu Hurairah kan dijotos. Bareng iki Jibril ya ora lho. Padahal dia jagal. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiq. Piye takok kok? Qal fa akhbirini anil iman qal antuk minabillah malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi qala fa akhbirini anil ihsan qal anta budawa ka annaka tarau fa lam takun tarau fa inna yara qal fa akhbirini anis sa'ah qal mal mas'ul anha bi alama minas lagi nabi persona iku malaikat Jibril. Nak kiamat kapan? Wah, gue luwih roh, gue panitia kiamat kok apa? Gawane, nak kiamat kapan? Ono, gue ku malaikat sing ngurusi kiamat sampean gue kok takok. Mulane mal masul anha bi alama. Iku urusanmu kiamat sing tukang. Qal fa akhbirni an imaratiha tan amaratiha alamati bi an amaratiha qal antalidal amatu robba amat wis lairno tuane wa antara khufatal uratal ilah wong kere-kere sugih saiki alhamdulillah kata sing cek melarat ya tatawaluna fid dunya. Lha nek sugih kabeh malah masalah no. Malah nang kiamat kau semantola kau fala bismillah sumakal ya Umar atadri manisal. Kowe roh sing takok mau sapa? Atadri manisail qultu Allah wa rasul alam qal fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinan. Iku mono Jibril mulang takok tapi gayane takok tapi hakikate mu untung rong mbok jo. Umar ternyata di perhitungan. Paling kan Jibril ganteng wibawa mikir. Nah Abu Hurairah kan jadi antem bae. Yo. Kan ganteng malaikat Jibril kan ganteng resik wibawa. Mikir Umar. Padahal asline mangkel. Takok nang terus muni. Oke. Tapi nyatane di bara. Wah, repot iki. Misalnya ngeten sing teng adat Jawa kan ono apa istilah sing maca kulhul wong mati menuju swarga itu. Ping pira to? Terus pira ya ngono. Hah? Pira bab?
Pasarannya piro pasarannya? Piro? 7.000. Kok tak kayak kitab ya kok. Kok ya mau tak aturi kitab. Ojo ijazahno yo ngene-ngene iki didol. Iku diwaca yek kiai mbek wong awam beda. Sami jumlahnya apa sami hasilnya? Yo beda. Jemu bocor. Yo beda. Apa jenis lah? Atau kufro? Tidak. Ya sama unimu lah. Kalau waca ya asal usul riwayat iku. Mergo iku umpama sahih iku kena nang sugih nggih bapak ra salat terus nyewa kiai sawangane khusuk ana. Togi nganggur wis beres. Piro? 100.000 nak wong sing maca biasane nak wong sugih piro sing tahlil? 200. Berarti piro nan? Ku jero sowo. Kok? Uang ku 140. Jadi ke 100.000. Gak jujur ben ketok nak bodoh nih mergo beda-beda kan bro. Piro elang tuh? Yakin? Apa jari-jari? Krungum piro? Rip. Krungum. Kok ora dibolo berarti. Ya gak ana cara ahli hadis penting berarti kisah apa? Nrecel cara ahli hadis. Waman sadda. Sadda finar. Eleng piro ya? Terus lagi. Aja malah 140 sing satu ya. Kula waca niki kitab Sayyid Muhammad tentang bab suratul ikhlas wal itqu minan nar. Ya boten sampean ben ngerti. Mergo ning mengke Imam Muslim niku badhe ngritik wong saleh. Dadi sing dikritik malah ning bab niku kok wong saleh. Wong saleh iku wong apik, klunak-klunuk. Justru iku bahaya nang riwayat hadis. Mergo biasane ngandelan ambek wong sing bodoni. Mana gara ana bisnis aneh-aneh sing dibodoni wong saleh atau wong fasik. Saleh. Hadis palsu sing bodon ya wong saleh. Saleh sing ra alim lho maksudnya kan bakas saleh. Bahaya wong saleh ning bab-bab riwayat. Mergo biasane niku ngandelan lho. Apa wae ngandel. Pemene awale menika Rasulullah. Suratul Ikhlas wal itqu minan nar atau wal itqa minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz Ad-Dailami. Wa ibnu ukhtin Najasi wa qad khadama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah man qara'a qul huwa ahad mi'ata marratin fi shalat aw ghairiha kata lahu baru atan minan nar.